nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon karo aku muga aja nganti gawe kena apa kang mas ora kelingan dolan neng omahku ana latar padha lelungguhan keguyonan karo bapakne dhewe
desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting asil gunane aja malas munda apes ayo sing giat yen pengen urip mulya ayo dulur bangun desa supaya yo ayo nyambut gawe mas sing penting hasil gunane aja males muda lemes dekian lemas yen pengin urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas munda apes munda lemes mas ya sejahtera dek yang pengen urip kang mulya nggih menika aten ulang tahun nggih saking Mas Omek pas tanggal 8 ulan 8 dibacai mangke dalu mangke cateringanipun saking Malaysia nggih tuwun sepisan katamu betobat wong bagus dadi laku godho hati rintang siang dalu kinarben jiwa raga rasa tumetese kalabu sakno nono nirnguyai segara datan bisa luluh ke hatimu nono suwe nggon ku ngenteni dik iya mas lewong ing atiku kang antuk jampi oh iya oh yes dadi ati sawiji nadyan abot tak lakoni Nini mulai nih sabda pandita ratu iya toh dik ganti lanang dik mring Sri Ramo kaya aku keinane ya kuno dadi sisihku keinane aku ya ngono sakno kakekane ngeces Gusti mugi nglilani tresnaku bakal kinawa mati
negeri seberang. Cintaku hanyalah yang adik yang ku sayang. Abang, jangan kelewatan. Orang kelewatan dek, tenang yi. Cintaku ini kok cuma seulang. No. Gak ono maneh kata sayang, sayangan. Terus Mergo janjine yo mung kawit kontrakan. terlanjur cinta mati digao yang ku sayang. Oh ya, Izinkan cinta ini bisa aku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin gendaan. ya ampun. Biar apapun mas kawinnya aku bayar kontan. Gak ngono Bri. Kelaksan kawinan Iya Dik. ijab kabul kumandang sampean tangisan dan haru aku nyaman. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk takai. Ya ampun. Ngel kitil sumilil. Anak janji kitil sumilil. Ya ampun, ya ampun. Ya ampun, kitil sumilil. Yo, sekali lagi buat Mas Omeng yang ada di negeri Malaysia ya. Pas tanggal 8 bulan 6 niki ya. Acara tasakuran. Bar maghrib cateringane ya. Konco kru Margo Laras. Kelingan Yo, rikala Dik. urip bebarengan. Sakno piye, Dik? Bunga susah kabeh ora ndekno alangan. Panjang ngono tenan kok, Dik. Senajan setino gak mangan beber pisan. Alah. Aku seneng bisa urip bebarengan. Yo pancen tenan sejati tresno. Nanging saiki Kang Masku tega tenan Sakno nono. tresnani lo ngamur karuan. Obat nanti to cah iki. Kok mulon iki. Turu penak uripe kepenak banjur lali karo aku sing ngrumakan. Lali. Tega temen, Dik. Seliramu marang awakku. Aku lunga golek dhuwit Kok tinggal lunga 3 wulan apa dayaku. Urung setahun tapi nanging saiki Dik tak sageh janjimu Dik. Lali aku Dik yo Dik. Ning aja lali glondongmu. No
ana wakal dhek telondongmu saiki iya piye anakmu wis tak gede iso gremo nang gondang ana banjur takon iya sapa ta bapake lha iki selendem iki pake bocah selendem nangis ati saya nelongso saknono nono tresnaku kang mas iya tak simpen sak jroning dada itil suwile anganku ngambara anambes mega ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak kirimi kidung tetep ing jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan amus swara ngrangko jiwaku tak kirimi layang kitir tak sampir kiange sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rina wengi wayangmu beda atiku singa tirta saumpama kapan boyo aku bisa ngegam lintang rangko indahe rembulan gegam lintang rangko indahe rembulan aku samar
Mbak Arini ya. Salam kanggo Mas bojoku nggih. Om Ketua BPD Duel. Oke Mas Vito saking garwanipun Mbak Arini, Pak Pina, Bu Epina. Bu Epina semoga lekas sembuh. Saking Mbak Arini ya. Kaki Mas Vito garwanipun. Oke Ketua BPD Duel. Yes bangun ya. Nyumar golaras lo iki. Asli ya. Mas Tejo Budal London punya ya. Mat siang menonton. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku Sakno sakno. apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Gak tau sing disambati deh. tak suwun rina lan lengi Jaluk apa to? Muga Gusti ngejabahi sok kepanangon mobani bisa kumpul kaya wingi wuni Taun nono windonono tak entendi ning pucuke tresno balung nangka bebasane mon katon katon liramu wae. Oh ya? Oh ya. Aja lipat waringku uga mono sayang janjimu aku kangen
telepon iso ngono Iso masa banjur takon jawab ye sapa ta ayahe lah iki ngekong lo pikirku ki mulai udan tangis ning ati saya nelongso ning uripku saiki kelara no para besan para pisan marang tempat kali oh yo jam sinar wong ras winda
Padha slamet mas yen tok pangestune. Yo reka priye ngonmu marsuti budaya Ora usah kuwatir yen kuwi mesti tak pikir. yen mangkono aku muji syukur. Ayo kene mas aku kudu Ayo dok tumandak gumargot lan manunggal. Ayo yo aku setuju Ningali anak Delok Iki Pak Kades kok kersane Pak Kades. Bangun desanya biar lebih maju. Ini Pak Kades, bangun desa Pak Kades. Nggih Bu Kades ngoten lho Pak kok. Nggih Bu Kades, nggih Bu Polo, nggih Bu Polo. so Yang lurah sak kami tuwone. tenan yang lurah sama kami tuh nang sak RT ini pisan Lahir batin, lahir sing batin. nandai lho yang polo yang lurah ya blok dong raneng bojone panjang itu gak neng Pak Camate sing ngendang. camatoan Jajah desa hamilang kori kala mangsane pariwisata niat endahe alam nuswantara kanton ediluwung alas lan gunung-gunung jajak desa milakori kala mangsane pariwisata yo endahe ala nusantara katon adiluhung alas lan gunung-gunung kabeh bangsa manca negara padha gumun sarta gumun sesawangan anglam lami tanpa seni kodrat
silgunane gunane aja malos muda apes ayo sing giat yen pengin urip kang mulya ayo tur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe kang ana hasil gunane aja males mundak apes ayo padha kiyaton yen kepengin urip kang mulya ayo tulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting silgunane gunane aja malas muda apes ayo sing giat yen pengen urip kang mulya bar kuwi dukel kok Pak Kaur asing dicobangi Mat Siang Pak Kur cobangi Pak Doli sing wis sawit wonten Kalimantan menika saking Pak Ali Jawa Pahit bakso nggih Ali bakso Jawa Pahit Pak Doli sing wis sawit amat mendengarkan nuwun semedap rasane atiku kelingan marang katresnanku mas ya ke jaman sakmono nalikane isih padha tresna ning saiki kamencur lali adem leres rasane ati ora nyono sarta lan ora ngira yen ta dheweni isih padha tresna sumedhot rasaning atiku kalingan marang katresnanku Dek Pak Kedut iya mas jaman samono nalikane isih padha tresna ning saiki ora nyono sarata ora ngira yen dheweke isih
padha tresna gede dawa apa dhek kuwi iku ya pawakanmu persis ngono seketepuk atas caku iku ya kawanmu kok redek kang krungu kuwi dalan siji lho lah ya temen ta sing dadi lewatanmu persis kuwi emok ngalah iku ya watakmu ada mau ngalah iki ya watake gremo mau ngalah saben dina zat ye tansah nyambut gawe sak nono gandeng renteng terus karo pasangane krungu brik mbek pasangane yen brik sinawang oh yo katon rukune iku sepur sing dadi arane sapur alat transportasi
salam kanggo kanca-kanca yang lagi merantau di luar negara nggih maupun di luar pulau nggih. Terutama Mas Tejo yang ada di negeri London, Taiwan, Malaysia, Singapura nggih. Salam anak rantau tetap semangat selalu dan dimurahkan rezekinya. Yo dari Mas Omek sing duwe ringgit Malaysia nggih. Mas Tejo panjenengan salam saking Mas Omek. Ya salam persaudaraan. Salam jasa anak rantau.
Mekarlah. Oke, Sehatrate. Oke. Iso. Dikasih sehatrate. Mekarlah, Mekarlah. Oke, tadi Nika Siri Mekarlah mek dewi. Nika Siri. Ya, Dik. Aku lilo. Aku yo lilo kok. Terus tak mek. Senadyan bojoku tuwa. Batu bak. Nek tuwa yo gentenan mbakku no. Sing tak jaluk bisa urip mulya. Apa-apa ki sing dikene mulya kok, Dik. Nuruti karepmu tuwa. Tak kira karepe gremeng. Cerit Ora nyono, ora ngira mas. kira tepen, Dik. Nikah siri kok tambah loro. Dari sapa aku gak cerit Sing tak kadang jebul ora sayang mas siri. ono tenan. Aku mau mbok gawe ampiran. Oso nangis ning batinku. Oso Cerit kelingan nasib uripku. ya, Dik, tak dongakno ae. Hati loro hatiku sia-sia urip mulya ati susah mas. Piye, Dik? Luwih becik gedang ayo pisah. Oso urip dhewe tentrem ning uripku. Semadya ayo matiku. Selama bumi ini masih berpenghuni, di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama, berpijak di atas kesetiaan.
duwe Kalimantan Tengah. Sugeng kae jeniban. Sing duwe pupuk sak Kalimantan Tengah Abah Suwadi lho iki. Ayo blek. Bisa lagi ke Abah Suwati sing di Kalimantan Tengah. Sugeng siang matur banuwun.
kadoan pelan dulu. Ji, sebisa balik latar panjenengan Abah Suwadi ingkang kagungan pupuk sak Kalimantan Tengah. Sematu Jaya. Kalimantan Sematu Jaya. Arino wengi tansah kelingan terus perawan wayu Kalimantan bantala guling tak sayang-sayang rasane kaya wong kedanan jempeda mas tuturung saiki wis cedhak ora wani kondo ate kondo sukan ning ye apa sawekare mulungu bisa tak tinggal mulih gele kaya dik katut rondo sak bendina dik aku ngelamun iya mas atekan omah atiku bingung wis kadung tresno dik piye mas wani nembung saweken rasane kaya wong bingung wangi-wangi banyune sabun bisa dik watoh kok wangi atus kuku tobat cintaku gak bakal alus tak enteni yen masih purun ya purun kok muwatoh aduh pae aduh sing dicek wajan hatiku rindu iki lho kangen temenan Kang Mas ku pulang Kang Mas ku mulih ning tanah seberang matoe mato temenan ayo her mato her hatiku rindu kangen temenan Kang Mas ku pulang Kang Mas ku mulih cakri ya dik katut wedokan beninge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang iya sayang ngelingake nalika tangkapan ning Kalimantan beninge banyu Kalimantan Abah Suwadi biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan Mas apa apa dik wis lali sliramu Mas tak kene lali yo bangetan sing gak lali ya iri tok kuwi sama mau watoh her karo aku tobat apa nang aja pancen wis suwi
apa? Joget tante tembangan karo aku. Ayo mun bangane kok. Dadi tombo kangenku kangenmu. Eling bali nalika iku. Sepi rasane waktu biyen bocah dhewe nganggur terus eling kancane. Jaman semono waktu dolan rame-rame guyub rukun seneng atine. Mas gelangante ali-ali mas Bisa iki. sak kulit kanggo tombo